Iki engko aku arep makani mentok. Jadi aku buka lawang ini wis diserbu mentok-mentokku. Menune iki dina ora koyo biasane, sing biasane tak wehi telek jangkrik sing campur uler ngono kae. Iki mau tak wehi katul terus tak rajang ni debok enek sak bak ngono kuwi. Jadi katul tak campur debok rajangan cilik-cilik terus karo tak wehi sentrat puyuh petelur jenenge merke anu BP, sentrat BP. Sak petet kuwi lak kutu kuwi regane 370 per hari ini. Soalnya regane sentrat sing merek BP kuwi yo ora mesti, kadang iso munggah, kadang iso medun. Lah per hari iki mau aku tuku regane 370.000 sak petet isine 50 kilo. Tak campur dadi siji terus tak pakane ngono kuwi mau. Barono terus tak wehi banyu sak bak kuwi paling 2 tremo sego ngono kuwi mau. 2 ning 3 tremos lah. Ya wis ngene iki pakane, lek arek telek ya berarti tak pakan katul.